Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Rek, jenengku Danu. Matur suwun wis gelem ngrungokno wong sing urip kebak luka batin dudu mergo ora duwe duit, nanging mergo mantan. Mantan kuwi makhluk paling aneh ning donya. Wis ora dadi sapa-sapa, nanging isih duwe pengaruh kaya pejabat. Ora kerja ning uripku, nanging iso gawe aku mikir sak jam. Nomere wis tak hapus, chat wis tak blokir, foto wis tak buak, nanging memori kok kebal kaya tembok Cina. Biyen pas pacaran mantan kuwi omongane manis pol. Aku tresno kowe sak lawase, ora bakal ninggalne kowe. Saiki wis putus, eling koyo sandal masjid. Digoleki ra ketemu, sing keri mung ambune. Mantan kuwi luwih resek timbangane alarm subuh. Wis tak mateni, muni maneh. Bedane yen alarm subuh isih ana pahalane, mantan ora. Aku yakin wong sing wis move on kuwi sakjane akeh. Sing ora move on kuwi notifikasine mantan. Lagi wis tenang urip, tiba-tiba mantan nge-like foto. Mung like, ora chat, ora komentar. Iki maksudnya apa? Ngajak balen, ngajak ribut, utawa mung pengen mesthekake aku isih urip. Sing paling nyebelin kuwi mantan sing saiki sok sukses. Upload foto kerja rapi, sepatu kinclong, caption terima kasih masa lalu yang menguatkanku. Masa lalu sing ndi? Aku po. Yen kowe tak traktir celok, tak kancani nangis, saiki kok suksesmu jenenge usaha sendiri. Ono maneh mantan sing saiki sok religius. Biyen pacaran gocelan tangan, saiki statuse cinta dalam diam. Diam ning ndi? Biyen kowe sing nelpon tengah wengi. Terus mantan sing pamer pacar anyar. Upload foto mesra, caption bahagia itu sederhana. Sederhana ning ndasmu kuwi. Aku bahagia yen tanggal tuwek ora ketemu tanggalan. Sing paling nyiksa kuwi ketemu mantan ning kondangan. Biyen aku sing digandeng, saiki aku mung dadi tamu undangan tanpa pasangan. Ketemu mung mesem. Padahal jero ati pengen ngomong. Hati-hati kowe ora waras. Durung maneh pitakonan saka wong-wong. Lho, kok ora bareng maneh? Kapan nyusul? Nyusul apa? Aku iki ora lombat motor gipi. Mantan kuwi pinter nggawe drama. Wis ninggal, nanging nek aku mulai bahagia, tiba-tiba muncul maneh. Kaya iklan pinjol, ora dibutuhke nanging muncul terus. Ana mantan sing sok apik ngomong, kita temenan wae yo.
temenan sing piye? Kowe posting foto pacar anyar. Aku mung iso nge-like karo mikir. Urip kok ngene. Mantan kuwi uga pinter gaslighting. Ngomong aku ninggal kowe mergo pengen kowe bahagia. Lah bahagia ning ndi? Aku malah langganan lagu galau. Tapi nek dipikir-pikir mantan kuwi sakjane ana gunane. Ngajari aku sabar, ngajari aku ora gampang percaya janji. Lan sing paling penting iki ngajari aku yen tresno tanpa logika. Iku jenenge bodoh tingkat dewa. Mantan kuwi koyo sandal jepit putus. Isih iso digawe nanging nek diteruske nglakune pincang. Isin dhewe. Mulai saiki aku wis ikhlas yen mantan bahagia. Aku uga bahagia asal orang ngejak aku balikan. Kanggo mantanku ning ndi wae saiki matur nuwun wis ninggal aku. Mergo yen kowe ora ninggal aku ora bakal ngerti yen aku pantes entuk sing luwih apik. Matur suwun, guys. Aku Danwarta wong sing wis move on. Nanging nek mantan mulai foto isih tak screenshot sih. Ya wis. Iku ceritaku dina iki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.